Padi bumi minatani gelar kebiar ronggo budaya hamur ing haryo Setyo budaya ronggo budaya sekali joyo tetap joyo. Monggo kita ke yang mana? Hatiku rasane loro. Iya mak. Nyawanku rapi rong liya. Nangis keteloku remo ajoro. Nurut lho iki. Menang. Yo iki sing diarani arsitek politik. Sutrisno budaya ingkang minulya makaten kala wau keterpatring swasana keluarga besar sandiwara ketoprak ronggo budaya ingkang dipun sesepuhi Bapak Arifin kanthi alamat Desa Ronggo Kecamatan Jaken Kabupaten Pati Pasegan Tari Gambyong Pariano minangka kangge murwakani pagelaran ing dalu menika ingkang dipun tindakaken para seniwati ayu keluarga ketoprak ronggo budaya sugeng amirsan.
tali asmara rabi karo wong liya benjani tresno guna langsa Goyang. rasane lara kudu lilo aku mau tinggal no lilo aku dalilo nangis
wis kandha Lah wis kandha aku wong nesta tanpa bondo donya